inga kosa Có... sonta Sông... konke Kê... warto janji janjiku eling Sumadhatara Santia ing so Nimas ing sunpra setia Tangi sing tyas ngenten ni punya tali wonka menungga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam budaya Salam seduluran Selawasi Demateng pun Bapak Latianto Niwah Ibu Wijiati Di dalam moten ing desa Gudang Gunung Ingkang Tuhu Kintormatan Sumrambah Demateng Poro Pinispo Poro Sespo Ingkang wonten ing dalu menika sampun kepareng nenggani wontenipun Adicara wonten ing kalenggan dalu punika. Ingkang satuhu kina Para katam tamu minulya, miwah para sutresna budaya. Sumangga mboten katarupen saderengipun kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng ngunjukaken puja-puji syukur dumatengarsa dalem Gusti ingkang Maha Nengge Gusti Allah Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah samudayanipun ingkang sahi tumrap kita sedaya wonten ing jakat raya sarta paring berkah nikmat kabagian katentraman mugi-mugi wonten ing kalenggan wekdal menika sedayanipun ingkang rawuh pinaringan sehat boten-boten alangan setunggal punapa sagung para katam tamu mbe pilih ing Baywan Prasojo dalu menika kula paring berkah pangestu menapa ingkang sampun dados dhasianipun ingkang hamengku gati nuwun Bapak Ladianto anggenipun misuda miwah ingkang putra Mas Satria Cinatukrami putri saking Bapak Kasnu al eh, Bapak Kasnu almarhum miwah Ibu Mustini di dalam wonten ing Desa Segawe Mugi-mugi, Daud bi bengkatkan teman-teman saya ke sana, Saya keluarga ingkang dan saya juga ingin rukun terima kasih kepada semua orang saya yang saya kenal, Allahumma amin. Dene wonten ing terima kasih kepada Pak Iwan Buniko, Kalian, JMB, Campur Sari Mustika Budaya, Ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mas Munoto ingkang mijil saking leladen Desa Pinjur Kecamatan Pagerwojo Turunegung. Mugi-mugi antika sedaya sagung para kadang tamu minulya saged anikmati pagelaran ngantos dumugi titi paripurnaning ditelaksana adicara wonten ing kalenggan dalu punika. Sumangga wilujeng dalu wilujeng pinarak. Sinambi Angdapi Pasugatan ingkang sampun Kaamatptaken ugi diantos laksi taningdica ingkang sampun Rinantam Sarengan kalian CMB campur Sari mustika Budaya. i <laughs> Koro suling kumandang suarane Dola dulit kapena unine Unine mong ternyoha keba Renglan kentrumbani Ketipung suling sikra kendangane jadi jadi cegati pendang ki ben penak ono mas ojo ke susu mundak ke seluruh suara suling tak kentak kumandang suara neyo tula tuli ke unine unini unini mang Pak Wagira sugeng dalu, sugeng dalu ayu. Oh, Mas Ayu Mas <laughs> Ayu ngono barang hmm, Alhamdulillah saged pamanggiyan malih kaliyan jenengan sopan nono dalemipun dalem janipun Pak Lati Pak Ladi hmm, kagum kersa ingkang garwa Hmm? Karena Pak Lati terus kenal sama orang, kalo tasi sepi meriki loh. Maksudnya, gak? Lep bulat balik ke luar kayak derek loh. Masa iya? Iya, wajah, uh, wajah, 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 asmane. wajah, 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 Bapak wajah, Ibu. Ibu pidalem wonten ing desa Gondang Gunung. Gunung. Okay. Nah, kajate oh. mantenan. Mantenan, dab, Mas. Ndapke uh, Mas Satrio. Mas Satrio dresan Mbak Siska. Mbak Siska. Okay. Okay. Harapan okay. untuk temanten berdua Cahayu. Uh, semoga. Oh, ini mantannya ya. Hmm.